Assalamualaikum ya bolo-bolo untuk sore hari ini ketoknya suarane kok gemblontang ning pawon kayak sopo kayak. Tuh, bos sampean tuh bos. Weh, heeh Lek. Ket mabengi bakal sampean ae ndek kene. Aku mek pangan nunut goreng-goreng Iki goreng apa iki? Goreng gedang. Loh, ganti nah acarane. Heeh. Ras itu goreng terasi. Kak, gedang ae. Berarti wis acarane wis ganti. Wis ganti acarane pisan. Lah mateng purung kuwi. Lah iki to. Heeh. Wah, mrewu iki apik no Mruwingin to jalan. Heeh. Wis kaya ngene iki lho gedange. Lha kok santai urung mateng. Wis iki gedange iki gedang anu iki jenenge. Gedang tanduk iki. Gedange Tanduk. gede-gede. Tanduk iki lho Mas, imbuh lho. Tanduk. Heeh lek wong nggih apa jenenge? Wong mangan. Lah kuwi berarti kok mangane kon imbuh-imbuh ngono. Jelas lek kuwi wis jelas kon imbuh-imbuh. Oleh engko imbuh-imbuh. Oleh wong dientekne kabeh ya oleh kok. Wah, sampean nok baik hati men to, Mas. Demonge aku nu lomah nok. Lah ya pacare akeh, rezekine akeh. Rezekine ya alhamdulillah. Lek pacare iki lho. Beh, iso dibleset-blesetne to. Apa jenenge kleru lek omong. Yo enak-enak. Yo gedangnya tak iris neh ya arep tak goreng. Lah ora samar lek kebacok ya kaya ngono. Wis yo ora aman. Pisange nganu iki. Apa jenenge? Romo. Ya. Iki cek cemplunge lho mak sreng ngono. Lah iya ta. Wis tau niliki gedang iki urung? Urung ya penasaran iki ya niki. Nah, iki lho kok tilikana lek wis mateng. Apa lek wis mari wah. Srentelen. Lan sapa ta rawame ning ngarep kae iki? Ya dayohmu lho pangkah enek to. Arep paling njaluk tombo paling. Njaluk tombo. Biasane ngono kuwi ya Kan iki to musim bedhidhing berarti akeh wong gregesi. Padha njaluk tombo. Jane lha iso ruwame koyo ngono. Bah ya Allah. Ya alhamdulillah akeh daya akeh rezeki. Akeh daya kan akeh kopine. Padha ngopeni. Dek, kopine iki mare ya gratis kabeh. Yo ngalah. Iya. Jan, ngene iki kok niliki ora ngene iki kok. Iki lho. Jajal ya. Jajalan wis to, mesti enake iki. Kodit wis bismillahirrahmanirrahim. Wis tenan jos sih. Lah, enak. Piye rasane? Enak. Nagih ora? Cek, nagih iki. Engko apa sik rung temu rasane? Wah, pahemu parah. Sik panas kok ya mari ngentas kok Oh, enak. Iya, kalau dibalik lho gedange. Aman oleh. Resep ini kalau Mas ini Mas. Resep iki lho otodidak. Wah, otodidak. Iya. Megur nyawang mbah-mbahku mbiyen iki lek goreng iki carane iki apa jenenge? Roh carane mbah-mbahku mbiyen lek goreng ngono wis sedikit banyak rada kelingan ngono to. Sik to mbahmu apa bakul gorengan? Ya ora. Ya ora bakul gorengan. Nang omah tukang goreng. Heeh, maksudnya kan yo dulu apa jenenge? Almarhum. Terus ilmune nurun. Ilmune malah nurun. Yo ngene iki, wis ora mek goreng gedang tok, yo kadang yo masak, jangan kates, jangan tewel, bayem, lompong. Sanane mangi masak yo masak dhewe yo Doyan. Ya alhamdulillah pangan doyan, pokoke asin ngono kaya ya wis nganu to wisan. Kaya wis enak to. Mari neng desa ya wis mangane kan ya wis apa eneke. Bener kuwi. Eneke kates yo kates, eneke terong yo terong, tewel yo tewel. Dadine enggak krowecik kok aku iki. Aku susahe kok lek wediku lek krowecik-krecik kok nganu. Apa jenenge? Pas nalika ora enek kok keluwen ngono bingung arep mangan apa. Yo rene no. Panggah nonggo terus. Ketemu iki mangan kuwi. Ilmu betah isin kuwi pangan metu lho carane ngono kuwi. Paten ku apa gemblondang ning pawon tibake
awakmu. Kadang ngartak gawakne piring. Arep mau serampang ya harapan. Iki takon madang to, Wo. gawakne piring kok. Tak kira arep dibawalang piring ngono iki mangke. Lho kompore gendine banter kuwi lho. Layak kemendeng. Ngene lho jane rada dungkret ngene lho kudune iki. Beh. Jan. Mau wening tenan iki. Kayak apa to orang bengak-bengok ae iki? Alah mbuh dayohmu. Jan, ki apa to ki? Ki emang mau undang-undang tenan apa piye to? Panggah oleh berkat ae. Penak mah dhewe iki. Panggah genduren wis pokoke berkat tok ya. Bos Pokoknya- kekosongan bos. Ajanmu delok to? Sing tenang. Oh, gendine lho kaya ngono, menyala kok. Menyala iki Jan. Uh, Kita tenang, ora. Engko kecemplungan iki adem lho ya to. anu paling selak luwe paling dipuanterne ngono kuwi. Heeh. Gendang mateng ae ketok gosong iki asine ora kok mateng asine iki gosong. Oh, sing tak pani mang. Heeh. Oh, kon ngentekne aku jane ben anu. Ben sing gosongin tak Ben sing dhisik. gosong tak dhisik. Pinter ya. Ya iya no. Anake sapa kok pinter men iki? Yo anake kae. Anake kawit. Wes mateng iki ben rada ndalu sik katosen kok e. Atos-atos iki nganu lek apa jenenge? Lek kurang mateng rasane rada sepet digoreng. Oh, ngono. Heeh. Yes, ngono ya diikuti selanjutnya lek wis mateng tak sepilne. Oke. Oke. Wah, mateng lho. Apa ini guys? Gedang goreng. Ini adalah gedang karya Pak Jainul Iya dan no. Pak Anam. Kombinasi yang sempurna antara masyarakat dengan koki lokal. Wes, dang dipangan Mantan mafia yo. pentol dengan mantan mafia penjual es degan. Sore hari ini kita akan mereview. Bolo gedangnya wis mateng. Rasanya jan mak nyoy. Rating 1 sampai 10. 9. Wah, 9. Wah, tenan. Yo, padha kruyuk-kruyuk. Mangan gedange. Iki lho gedangune ingi wir. Iya ta. Mene-mene kuwi ya? Oh, gedangmu sing sak wedhotekmu kuwi lho ndik iki. Akhirnya sekarang menjadi ini. Rekomen ya ya. Heeh. Enak sing ngem. Gosong. Iki ora gosong. Mama. Iki gula. Gulanya kalau digoreng jadinya menghitam. Seperti itu. Beda lagi kalau dikasih santan. Wes esuk. Wes esuk lek ngono gawe diweki santan. Pusek. Wes ya, sekian ya. Oke siap. Terima kasih ya, Bro. Dadah.